Bukan yoga-yoga Dorapayu iki ngopo? Ning do klithak klithik klithak klithik. Iya. Ya wis ben lak. Angin semyak suarane karengan samirana mawur kulawan rilis lumrang kantaning puspita ong karenggiwan putian iro sa wicu warombrengeng ler swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Terima kasih.
om Jelebing sanduang arko gemantos sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita among sanduang pratangga pati njupdul saking brangwetan kalingamega sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandhan dewasane nono wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara tumpak mento tete tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maisa respati mintuno Eka Dwi Tri Catur Panca Sat Sabta Hasta Hasta Nawa Dasa Apa ta pertandhane kang guru-guru nalika semanten mung kinarya ngurmati wiji repat puno kawan Lurah Semar Gaing Petrus mlaku ra bagong ing samejekan madyane ora rombo wiji lur sang repat puno kawan medal tlatah ngayojo karto Mirim kembang popong tarateban Om Om tarateban rarayongan
kali langkung mboten napa-napa. Luwih 5 menit janipun kula uyak supaya jam 2 pas menika gara-gara mangke rampung gara-gara jam 3 ngrampungi lakon 15 menit. Ya mesti. Mboten kula menika nuwun sewu nadyan dipun menapak-menapakken kula menika manci mboten kok nuruti dateng napa nggih pemaremipun para penonton menika wigati, pemaremipun para penonton menika wigati. Namung lampahan ya kudu kecekel lah. Mboten ngados wingi kula aturaken. Matur sembah nuwun para panitia-panitia inggih menika tanggap parsa Desa Condong Catur ingkang sampun kaping 73. Mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah ayem tentrem rukun masyarakatipun saengga saya saged angangkat dhateng kuncaraning Desa Condong Catur. Ingkang dipun asta sarta dipun bawahi dening Bapak Reno minangka dados kepala desa lan sedaya stafipun perangkat Desa Condong Catur pinaringana kesarasan, pinaringana ketabahan lan kesabaran anggenipun ngrangkani sang dya para masyarakat saengga tetunggalan tantawisipun pangembating kelurahan kan para warga masyarakat menika saged manunggal mujudaken satunggiling desa ingkang sae lan kuncara anjayeng bawana. Matur sembah nuwun menika ing saged kula aturaken ing salajengipun nggih wancinipun suka-suka parisuka seneng-seneng ngendhoke sarap. Nah kala-kala wau biar limbukan terus perang terus wah mesti padha limrisani ya nuwun sewu nek sing katut ning nggon lakon ya mesti tegang. Ning ana sing anggere bar limbukan terus ya mbak misik ya. Ah. Engko nek gara-gara bali mriki malih menika ugi wonten-wonten janjane penonton wayang menika maneka warna macem-macem. Para penonton semanten kathahipun menika ya ora kok mligi mrisani Petruk tok mboten. Kadang kala wonten penggemaripun Mbak Mimin, Mbak Apri ingkang ngantos tebi-tebi dumugi mriki. Penggemaripun Elisa ingkang saking pundi-pundi papan dumugi mriki dados menika rombongan penonton kathah menika mboten mrisani Petruk. Mboten ning kabeh gadah ancaran tujuan setunggal-setunggalipun. Wah, aku nek ora tati nek ora nembang wis pokoke wis cemplang rasane. Ngoten nggo mesti wonten raosanipun ngaten menika mergi kula menika ya sok maca komentar-komentar wonten ning YouTube menika kadang kala kathah sanget. Mila mboten dados menapa ingkang wigatos tumrap kula gegayahan kula menika namung setunggal. Wayang tetep dicintai dan dihati masyarakat menika sampun ngaten mawon cekap. Panjenengan rawuh menika badhe mirsani sinden, panjenengan rawuh menika badhe mirsani bintang tamu. Ning sing penting rawuh wonten pagelaran wayang menika sampun mujudaken setunggiling apresiasi tumraping Petrus sakonco rombongan. Mending nganti kentekan swara ya aku. Nggih, matur suwun. Wah, menika ugi kathah sanget. Wah, langsung bareng saiki kondang transferan terus sapa-sapa do ditransfer ora liwat dalange. Ha istuna suwe-suwe nek carane. Nggih, matur sembah nuwun. Menika nyuwun tembang gubuk asmara ingkang nyekar Mbak Lian. Wah, kula kintun 1,5 juta liwat rekening Mbak Lian. 750 kagem Pak Sena. Lah aku ki mbok kok ya mesti kecipratan lho, aku ki jane ra seneng kaya ngono. 500 kagem Mbak Lian, 250 kagem Mbak Sinden ingkang celak Pak Dalang. Oh iya, wah. Ya sik. Tiwi entuk meneh. Wah, saking Pak Bambang Supriyadi saking Bogor. Nggih, matur sembah nuwun. Menika kula transfer kagem Bu Prastiwi. Obat-obatan. Terima no Pras ora apa-apa. Malah dinae obat-obatan iki anggape wong ringkih apa piye. Nggih, matur suwun. Iki mau ana sing nyekat nyuwun selendang biru tak caosane. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Oh.
Nek ora kleru ingkang nyuwun Slendhang Biru kala wau, kadang-kadang kula adik-adik kula saking Temanggung kula menika remen Pendak Petrus Suwan wonten ing Yogyakarta nek krungu kabar rombongan saka Magelang ya rawuh ning Yogya, rombongan saka Temanggung ya padha rawuh ning Yogya. Wah. Niki lho. Janjane sing kula karepe kaya ngeten niki sami tresna dhateng wayang menika do ngluruk kaya nek nonton band, kaya nek nonton rock. Kula niku nek nonton rock wae ngluruk kok. Ah, ra mesti do cengengesan to, ora. Kok sikik to, tak genahke sikik. Musik rock kuwi lho. Ora kok rock nonton kok ngluruk ngapa? Ah wong tanggane WMP kok dadak ngluruk. Nena. Monggo ingkang dipun suwun para kadang-kadang Temanggung, PBKS Temanggung menawi mboten klentu. Ibu Tatin Lestari Handayani. Ayo Tin. Omongan mengen wae Tatin jan. Kaya diratake kuwi suguhane kuwi diratake ora mung ditandu ning kono. Dereng tak maem ya sing kuwi. Hah? Sing niki dereng tak maem. Ayo di kok diratake dene men kancane ya do maem lho. Tiwik nganti ngemuti kertas. Bareng rasane legi terus di Oh kuaci ayo. Aja sak kulite no. Heeh. Mangga ya. Panjen yo atin ki yo panjen le iso nyedot para penggemar ki mergo le kenes. Mergo le kemayu, mergo le apa ya jenenge suarane ki kadang ngrasa kenapa sih? Nah. Ana lho penonton nang nggon cedhak kenong ki tau tak di syuting yoga ki tadi ngomong nganti edan-edan. Waduh ngono. Saking le seneng karo Tatin barang dititip leso bulu wong edan. Wah. Slendhang Biru ya Din. Slendhang biru among enaki hati gila, ngene iki mongko asline urung ngerti nek asline nek pas preman ora nyinden judese ra jamak-jamak. Asline tenan. Di bali nyinden ra dipethuk bojone ngono ya le muring-muring. Gek nendi iki ngomong-ngomong methuk ya ora. Gek turu nggone wong iki. Batin setiamu. Yo kanca-kanca ya. Slendhang Biru. Wah yo. Anjen kancaku yo elok tenan lho yo. Amang Gusti Benowo ngendika pun pinten-pinten dinten niki mboten dinten Gusti sasen niki kanca-kanca. Lu nabu saben bengine wis saben sasi mula nek sik ngempul yo lengene gedhe kabeh ayo ngempul karo nyuwuki lho gung-gung niku olahragane nek sing demung sinaron ki tangane gedhe sisih oh terutama jentrik anggo mateti ngene iki kok yo abuh pengendang yo wah jan tangane jan nganti ngapal sing jeneng kuwaji iki didemek iki pecah dhewe kok. Umume iki nek ngoceki rak mesti dipecet to nek kuwi ora demeke tak ngono lah. Jerone wis mecotot dhewe. Nenone sinan tatap ana ya Tim. Tatap ana janji. Srepek yo. Slendhang Biru. Thank you.
acara apa terus gayake ora umum. Wis sore mau wis tak rasani lho bareng ana bintang tamu kok. Wah, kowe ya le mayang ya ora kaya biasane. Ora kaya mumbengi ling gambleh ngalah. Kesel ireng karang jeneng wong nyambut gawe iki. Kadang kula kesel sok teko, kadang kula kesel iki sok lunga. Ha iya ya ora mesti kok ya. Heeh. Mula nek awan ki nggo turu ora nggo kelayapan. Aku ya turu. Hari ulang tahun desa Condong Catur sing kaping 73. Awak dhewe wajib melu mangayu bagia. Mergo ais nimbali. Ha iya. Kejaba saka kuwi ya muga-muga ndongaake desa iki tambah rukun, ayem, tentrem. Kuncara anjayeng bawana apa sing dijangka iso kasembadan. Amin. Pak Lurah Pinaringono putra. Kuwi nek omong Pak Lurah Pinaringono sabar, ikhlas. Mergo dadi lurah ki ngesui wak masyarakat sak desa kuwi ora gampang, Tru. Heeh. Aku iki dadi kepala ronda wae geger ora karu-karuan kok. Ayo kuwi mergane adite jimitan tak jupuk sik jam 7 bengi. Tanggu nempur. Oh, kuwi iki eleke kaya ngono kuwi. Ana atur ora, Gong? Ana atur ora. Kagem desa Catur Tunggal. Madem rene, Reng? Oh iya. Nek meng dongake, ha? Candong Catur kok Catur Tunggal. Catur Condong Catur. Heeh. Ame padha jenenge. Iya. Kasantosaning sawijining desa. Waduh, ha iki. Kuwi gumantung karo siji lurah, loro nayaka desa, staf kelurahan, kaping telu masyarakat. Heeh. Nek lurahe wis dadi lurah sing apik, iya, stafe ana sing elek, kuwi masyarakate bubrah. Wo. Oh. Semono uga stafe staf apik kabeh, lurahe elek, masyarakate rusak. Hmm. Mula antaraning telu iku kudu dadi siji. Lurah apik, stafe apik kabeh, masyarakate bakale dadine becik. Wah. Nek mung dongake kok mung rukun, ayem. Nganggo iki digunakake terus. Ora mung rukun ayem, tentrem kuncara anjayang bawana ngopo? Kudu iso ngekake pitutur. Waduh. Ngono lho. Ha iya. Kaya aku iki dadi Pak Lurah wis tumindak sing apik, nglaksanake kewajibane sing apik. Lurah ki ora iso nyambut gawe dhewe, ana staf-stafe. Heeh. Ah stafe iki nek nampa dawuhing lurah, ditindakke kanthi apik, kanthi becik, aja sok nggenggokke dawuhing lurah. Ya. Masyarakate bakale ayem. Semono uga stafe wis do apik kabeh, nek lurahe gleleng ngeyel, mongko manut sak karepe dhewe, masyarakate ya ora apik. Ya, ngono ya, Kang. Ah iya. Dadi telune kabeh iki andel semua membuat Condong Catur iki dadi desa sing apik. Wah, entuk tepuk tangan. Aku ora butuh tepuk tangan. Kok ngapa nek ora ana dite? Iya. Dapure kaya ngono e kok. Ngono lho. Heeh, mula nek kowe karo aku dipilih dadi kepala dukuh kowe wis wangun. Aku ya dadi ketua kepala dukuh ning dusunku, kowe ya dadi kepala dukuh. Ya. Duka ki siji kudu cakrak, kudu apa jenenge iki? Vokal. Heeh, mergo ngesuwi wong sak pedukuhan. Ha iki to delok kuwi. Duka kok kira. Duka kok sikile becik, tangane cekot. Apa wangun? Mula masyarakate ya ora tentrem. Mbok kowe wis to. Wis telung bengi iki lho nglarani atine kakangmu. Anggere tok unek iki ming nangis ngejak mule, ayo bali tru. Musik dirampungke sik. Li gara-gara dirampungke sik. Ngono lho. Ha iya, ya apik kuwi. Heeh. Mula ya wajibe kaya ngono. Ha iki diteruske. Mempertahankan predikat itu lebih sulit meraih suatu prestasi. Ya, mempertahankan prestasi lebih sulit. Nek kon meraih prestasi, nek durung diraih wae, ayo lomba-lomba. Podo sinau, podo latihan lan sak piturute. Nek wis kecekel kaya prestasi desa terbaik ya dipertahanke. Ya. Syukur ora mung DIY. Heeh. Sak dunia. Waduh. Ngalake desa-desa ning Argentina, Amerika Serengat. Apa? Amerika Serengat. Amerika Serikat. Ha, Amerika Latin, Amerika Gedrek kuwi kabeh dikalahke apa?
Iya. Aja nganti kalah. Ya pancen bener kok. Heeh. Wah, seneng aku iki anggere omong ngono kuwi jan. Ah iya kok ya dasare ya cah pinter. Iya. Beda wong iki anggere cacat sithik iki mesti goblok. Wis to. Iki ya gembeng banget kok ya. Aku ngeleh kok. Wo. Oleh nangis ki mergo ketengku teng kerucuk ketel. Ya ora apa-apa. Ayo gong nembang. Heeh, ana pamundutan ndak selak. Engko mengko ki ana omong. Heeh, ayo adon. Ya. Lah. Rombongan yoga-yoga durapayu iki ngopo? Ming do klithak klithik klithak klithik. Iya. Ya wis penak. Lagi napa, Mbak? Heh. Wonten dawuh napa, Mas Bagong? Wis ora sanana. Aku kuwi biasane iki ngomongan apa perlune kok ndak dadi. Nyenten dawuh Mas Bagong. Marai bingung le nang njawab ora. Lah kan pripun? Hah? Apa kon to the point? Langsungan? Wah, kowe malah. Jos. Iya. Langsungan iki malah. Apa perlune ya, Dok? Rasakan kokian kata-kata. Ayo. Nggih. Lagune apa, Mbak Ika? Rengu mawon. Rengu. Tengu. Rengu. Rengu kok tengu. Wah, kewan cilik le ndelik sanggon kene. Nek goleki dadak nganggo dom. Ya. Niki langsungan apa dibawani? Dibawani ah, iki suaramu apik, apa-apamu apik kok langsungan. Apa-apa niki apa? Werna-werna lah. Aku ora iso nek kon jelaske. Ya. Memanisi merati neno neno Gandes luwes wirah gane elo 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 rindu wengi mantra wis entuk saweran urung iki. Kula. Transferan wis to. Wis to. Oh iya, wah. Jan saiki sinten penghasilane mundhak. Alhamdulillah. Dadi transfer-transfer niki tanpa liwat aku wis to. Iya, ora apa ning ya kowe entuk bagian no. Entuk bagian apa? Tidak kudu sagem. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Aku wong iki ikhlas kok, Tru. Iya. Muntang manting tan jena kang masih rodoh wong bagus bagus neno-neno gampang temen ambe ya
ayo diaturake apa? Lho. Apa iki? Rengu. Rengu. Sajake katon rengu wonten apa niku kula mboten ngertos. Ya. Tembangane wong kira iki. Wong kowe iki nek omong atos nek dulake Bagong cengeng. Wis meneng. Menawa tak blebeke. Blebeke. Malah jaluk diblebeke. Ya Mbak Ika. Mangga. Sejae Jangan
Matur nuwun, Mbak Ika. Ika Suhesti. Gong, hei. Nendi. Suwan Bapak. Lho, kok iki kok nang aja. Kok tertib banget to, Gong? Aku wis dipeling Bapak ora ngentuk blandang. Oh iya. Kena aku ora ndisi kok anggo dikeplaki, aku cilaka. Ya ta yo. Jane yaning. Kosike, kosike. Ceniningan ora. Nganggo irama kok jurjane yaning ora. Iki lho Ndara Werkudara Litapa kok le ora iso dijugarke iki. Lah renggo nderekke kondur nang Madukara ya apa? Ya wis pokoke awak dhewe ngenteni wae ya reng ayo. Janeng janeng taloko katilanget ing